Mbak Orisa. Dalah. Lho niki nek madosi Mas Bimo. Niki sami wayangan kan. Raketo. Nggih niki teng Kali Angkrik. Ki nganu ya idolaku ya. Halo Bim. Nah, Semangat ya Bim. Nggih, monggo Mbak Risa. Oh nggih. Nggih. Mugi-mugi lancar sek teng mriko nggih ya. Amin nggih. Kencange jenengan to? Nggih. Sak angkatan? Sak angkatan. Sak jurusan? Sak jurusan. Oh ngono. Nggih. Ning kok ya aku mbiyen kesusu ya Lah lelah. iya. Kok ora apa-apa. Nggih. Nggih, lanjut ya Mas. Nggih. Pak Bongke mesake Predi. Nggih, sampun matur dipun kinangkani nuwun. Pak saking Klaten wau kalian Pak Marjian. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun Mbak Orisa. Wah. Matur nuwun, Ki Orisa. Wah. Iki yo mendekati bulan Agustus net. Iya, peringatan ning kampung-kampung, ning dusun-dusun wis ana kegiatan. Mengobarkan semangat. Guyub rukun Ya, ning betul. dindi kaya dina iki bengi iki Tegarejo kuwi ana RT 65. RT-ne pira, Bet? 8 po ya. Oh, RT 65 iki Pak Tohari. Pak Tohari. Wah, totalnya sehari-hari. Weh. RT 65, RT 66. Sapa? Kuwi Pak RT-ne Pak Bambang Setio. Weh. Bambang Apa? bangkit dan berkembang. Weh, lak tenan. Wah, RT 67 ki Siapa? Pak Sukirman. Nah, Sukirman apa, Ben? Urung ngerti urung tak gawe. Sukirman. Nek ponakan Suka memikir masyarakat dan teman-teman. Wah. Lalu iki Tegasari iki RT 68. sapa? Bapak Suntoro. Suntoro. Ya. Suntoro. Suntoro apa, Ben? Suntoro. Untuk memikirkan rakyat dan tidak kira-kira. Weh, ini betul. Weh, apik. RT 69 Pak Fajar. Pak Fajar. Artinya Apa? urung gawe aku yang ini. Fajar kita ngene esuk lahir esuk mbiyen. Esuk. RT 70. Nah, kuwi Pak Marwanto. Marwanto tegese Marem nek ketemu Prawanto. Endi wong? ndi piyayine? Piyayine ndi, Mas? Oh, arang jeneng ki nek wong Jawa Wah, jenenge Kinarya Japa. Di mana, Ki Pak? terus ana Siapa? RT 71. 71, Pak. Pak Baruin Kiswara. Wih, artinya apa, Ben? Ora ngerti. Iki adine Pak Antok Mawarimba. Oh. Kancaku, wae kancaku sekolah. Oh. Ketua panitia nih, Nah, sapa? Bapak Tugiman. Wah, alias Pak Tugu. Pak Tugu. Tugasnya gigih untuk teman-teman. Wih. Tugu. Nek itu gimana nek gua aku beda. Tugiman, Jona Tugiman. Untunya kan giginya mancung. Iki pitulasan net. Ayo pitulasan. Jane sejarahe. Sejarahe Awake dhewe iki tunggal Bapak Siji Biyung karo Pak Duko. Pak Ageng. Pak Ageng. Wah, tenane, Ben. Weh, aku mbarep. Weh, sejarah iki biyen piye bisa? Aku mbarep. Oh. Iki Bapak Perang Rolando. Kelas pertama. Kelas berarti? pertama Rolando. Londo diusir, Oh, Bapak oleh Londo. Wah, terus Lahir aku mbarep. Oh, bareng. Dhuwur kaya Londo. Oh, Londo. Wah, terus Pak lahir Pak Ageng. Mago. Kuwi perang ro Jepang. Kelas kedua. Perang ro Jepang. Oh, perang ro Jepang. Bapak perang ro Jepang. Jepange minggat. Heeh. Ketemu noni Jepang. Wah. Bapak kawin karo noni Jepang. Lahir Ageng kuwi Pak Jago. Heeh, mula rada sipit kaya Jepang. Oh, Nah, yo ragil. kelas kedua. Nah, kowe ragil. Kelas kedua iki mungsuh Inggris. Bapakne dhewe iki turut ngalas perang gerilya. Heeh. Ora ketemu mungsuh pirang-pirang sasi, ketemu munyuk wedok. Bapakne dhewe kuwi Ini sejarah, Sejarah. ora dhewe bapak lho. Sejarah. Sejarah itu tuh. Kelas kelas pertama. Bapakne dhewe tekan Londo. tunggal bapak. Heeh. Siji piyong. Bisi. Aku mbarep bapakku perang bapakne dhewe perang karo Londo. Londone minggat. Londone lunga. Bapak ketemu noni Londo. Wah, tak lahir Akhir aku ngarep anak ana turunan Londo. Londo ireng. Londo ireng. Sik kedua karo Jepang. Heeh. Nono perang Jepange lunga, bapak kawin karo noni Jepang. Lahir Pak Duko, Pak Ageng kuwi. Wah, sing kelas kedua iki karo Inggris. Karo Inggris. Aku ragil to. Wah, bapak perang ning hutan, kowe ngalas, ora ketemu wong. Ketemu munyuk wedok. Lahir sapa? Ragil kowe. Godhok kowe. Ora, bapakne iki pejuang. Heeh. Pejuang kok celuthak lho.
Ya ning Ana wong ketemu munyuk wedok bareng Wes sekti ya. Perang karo Londo iki ndelik ning sore Kambil. Ketiban Kambil sirahe. Ketiban Kambil 5. Bapakne dhewe iki ra apa-apa. Wah. Weh, ketiban Kambil 5 sirahe. Wah, mergo apa? Ora. Kambile parutan. Kambil parutan 5. Mbok muni sejarah iki bapakku ndelik. Ndelik. Heeh, nang ngisor wit kambil Ketiban. kepiuran ampas. Ah, ngono kuwi karepku ngono kuwi. Ora ketiban kambil dul. Iya. Wonten pamudana malih akeh iki. Tasih kathah niki. Wah, iki weh kandhane kok tekan esuk pokoke ming pamundutan tok iki. Sedalu natas. Kandhane kok. Nggih niki assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dalu Mas Dalang nyuwun lagu Napa? Rondo Kempling kang nyanyi Bu Prastiwi kalian Pak Junet. Ya, ayo wis. Saking panitia Merti Dusun Wis, Tegalrejo, Tegalsari. Ya monggo, ayo Bu Pras. Karo Pak Dukuh wae apike endi Pak Dukuh? Aduh kok mang ndelik ning pawon ya mau. Pak Dukuh malah Ayo, Tuh. nglesep. Monggo Bu Prastiwi, wah luar biasa. Ayo nek duet. Duet karo aku jan kaya Penyanyi artis Jakarta ya. Ana Asanti. Ayo, Duk. nggih. Wah, luar Nggih, biasa. sampun. Kaya duet anu apa? Jakarta, artis Jakarta. Sapa? Anang karo Astagfirullahaladzim. Asanti kaya. Anang Asanti. Wis, matur rada nuwun. kempling tenan iki. Kok kempling. Lah iya, nggih kempling sanget. Malah darani ning kono mau darani Mbak Ayu lho sampean. Lho, Mbak Ayu kok saiki ning pinggir ngono kuwi. Ayo pancen aku ya isih cantik kok ya. Weh, edan. Wah, Cantik piye to? Nah, kan, Biyen tau dadi gadis sampul ya. wah tenane. Biyen Nggon sama. Oh, biyen sak dulu iki biyen tau dadi iklan Kalpanak. Padahal aku ndelok kudus. Dirayu nek rayu. Siapa yang menciptakan matahari ngene lho. Wah. Ayo dirayu jenenge ayo nek rayu cewekmu piye? Lho ya biasa. Dek Prastiwi. Puisi. Heeh. Nah, iki biasanya anu, apa jane satu kata ning diperpanjang-panjang. Karo Mbak Prastiwi. Coba rayu apa ya? Ketika matahari terbit dari ufuk timur. Kedawan kuwi. Kedawan. Esuk-esuk. Oh. Esuk-esuk. Ah, Oh, ngerayu Prastiwi. Lah, iya. Aku terduduk di pinggir kali. Anu, Ngetoke Jo. kuning-kuning. jijik Ning pinggir kali kok. Lagi di puisi malah wis ngetokke kuning-kuning. Wis, matur nuwun Mbak Prastiwi. Wah. Suwe ra ketemu ya. Nggih, Wah. iki ngaten amplope lho. Wah, Ana amplope, alhamdulillah. Wah, jan wis. Polisine ora. Ning yo meng amplop. Kowe iki dalang apa-apa kok pelit koyo ngono. Ya, ya. Oh, Siji lah, loro. nggih, nggih. Loro ya, Mas. Nun Kita sama-sama asam lambung. Apa? alah. Wah, jan. Nggo tuku Pampers. Nggo tuku Pampers. Nek niki ukurane jero apa, Mas? 6L nek kuwi ya. Ngopo aku wis ra ngompol. Wis ora ngopo. Ora Nggih, nggih, ngompol. nggih. Nggih, niki. Wis. Siji apa loro? Ya loro wong tuwa siji. Wong tuwa kok mah loro wong ngono. Wah, Njuk karepe nek tuwa siji. Mau aku seneng loro. Iya, kowe mbiyen ku bapakne ya njalukan, saiki ku anake ya njalukan Ya to. kudu anake. Anake di preman, dijatah preman. siji wae. Biyen rada wedi saiki mah kendel kok piye. Jan. Siji. Loro. Tenan. Nek loro tekan ngono karo joget. Nah, kira merdune joget lho iki. Wis. Ya wis kena. Ya. Wah, tandangi kok. Iki duit asli apa ora? Duit asli kok gambare Mike Tyson. Yo. Yo. Ha sok kono joget lek tekan Yo, medhus joget. e. Yo. Weh. Yo, ayo. Yo. Oh. Weh. Ya. So. Yeah. Awe. Ah, gogro kabeh lho malan.
wis. guys. Kogrok po. Bapak Ibu. Ya dicupuki nggo cemara. Cuk cukup. Le goyang kemempungan. Nuwun sewu Bapak Ibu menika Bu Prastiwi teng omah nggih kagungan grup Jatilan. Naminipun Turangga Tuwa. Nggih, Turangga Tuwa. Turangga Muda. Iku nek sing umum. Aku dhek wis sak ngono. Yo nek kono kan nganggo apa kuwi cemara kuwi yo ning rangke piye. Padake kok njur wajan. Oh ya sing telewet coba banget. Ora. Ape jadil. Menika wae angguk saking pripeh. Ape tenane angguk. Wah, napa malih, Mas? Gading wah. Nggih niki kan malam ini nggih enten wajah baru. Waduh lah nggih kudu wajah baru. Kudu diperkenalkan menika. Nggih, wis diperkenalkan. Nggih. Ayo. Nggih. Nah, ya wis. wah, nggih. Biasane jejer dalang iki ya wis suwe masak. Ayo apa? Nggih, sugeng dalu, Mbak. Sinten monggo? Sugeng dalu, Mas. Waduh. Aduh. Modern ini, Dik. Dik. Disepoti nggih. Disepoti, Nggih to. monggo. Nggih. Jumeneng nggih, Mbak nggih nggih. Oh, pendatang baru ta iki. Oh. Sepote kok metu meneh. Jare sing demung gebacut ya wis. Sing demung turu. Ora iso di-stop. Iki nggone Prastiwi. Nek wis kebacut ki ora iso di-stop. Apa kaya ngene kok bandingane karo Prastiwi iki ya? Wis. Cinderella karo pesugiane to, Pun. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Asmanipun sinten? Nggih nderek pitepangan kula Agnes Pramudia. Wah, Oh, nggih. Ingkang pidalem pundi? Kabupaten Semarang. Kabupaten Semarang. Semarang iki biasane wonge jaim-jaim. Jaim Semarang meseme arang-arang. Wah. Kancaku Magelang sehat. Ya, mergane Dimek-mek pegel ilang. Oh, kidul meneh iki malah sehat meneh. Apa? Cah cilik-cilik. Apa kuwi? Kidul Magelang. Kidul Magelang Mentilan. Oh, yo cangkeme. Muntilan. Ayo mek padha kan. Sugeng dalu, Mbak. Waduh. Sugeng dalu. Tasih sekolah napa sampun? Kula angon. Angon iki. Angon mak Angon sapi kula. tenane. Yes, tuh kula ngarit kula. Wo, ha iki kok sapine ucul siji ning kene ora digo. Aku sapine Lali gelem. dikeloh. Oh, Nggih, Mbak. Kuliah. Mbak Agnes. Nggih. Nggih, pripun? Udu Mbak Agnes kono. Oh, jere semangat. Sinten mau Mbak Agnes Pramuji? Pramudia. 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 Ini Agnes Pramudia iki Agnes Pramuka. Kowe Pramudia Madakarana. Pramudia. Mbak Agnes Pramudia nggih. Pramudia Wardani cantik sekali menawan hati seperti bidadari. Wela, Siapa ki naik sepeda? Oh. Niku nama lengkape. Nggih. Dawa banget nggih. Mbak Agnes Pramudia. Ya. Wardani. Cantik sekali. Cantik sekali. Menawan hati. Menawan hati. Seperti bidadari. Seperti bidadari. Seperti bidadari yang kayak Prastiwi. Di pinggir kali. Prastiwi iki bidadari medhun saka kayangan ning gejlungup. Dadi jlup untuk ning lendut kae lho. Biyen do gede dhuwur. Asal wiwine cilik yo majlep ning lendut. Kaya piye wae. Kaya piye? Nggih, sampun kuliah rampung, sekolah rampung menawa kok yo tekan kene Semarang. dereng. Oh, kok sekolah Kuliah wonten pundi, Dik? Teng isi. Isi Jogja. Yogyakarta. Sesuk nek Surakarta kula. Oh, Surakarta. Surakarta. Sesuk nek pun lulus ampun sekolah niku melih pindah nggih. Lenten apa? Ah nggih pindah. S2. Soalnya pun lulus. Nggih. Oh, nggih. S2. Nek Mas Wisben niku S3 Mas Wisben. S3 kula. Syukur sempat sekolah. Syukur sempat sekolah. S3-ne kuwi. Nggih, ngantuk ditetembangan nggih, Mbak nggih. Nggih, monggo. Nggih. Ajeng dikancani napa? Wah, ini. Pot Dewe Nek dikancani, ku dikancani padha-padha le Mbak Agnes. Nah, ora apa-apa ya. double Agnes. Double Agnes iki. Nek Jakarta no duo Maya iki duo Agnes. Kok Duo Agnes. Anyar ki dhewe. Ya.
Kaya aku mbiyen anyar ya dhewe kak ya. Aku mbiyen ndek anyaran ya ngono kuwi, saiki wis pindahan. Kuwi ngendi ya anyar ngendi e? Ngono kuwi aku sok anyar ning pindahan. Ayo to, Nes. Duo Agnes. Nggih. Nggih. Duo A. Heh? Oh, nggih, Oh, pun nggih. dhewe. Ya, wis ya dhewe. Lek kandhane Mas Gading karo Agnes biasa. Iki sik luar biasa. Pun kagungan pacar dereng. Kula Pun kagungan pacar. dereng Oh, dereng. Net. Dereng Durung duwe kalih. pacar. Oh, dereng kan. Dereng kalih. Di anu Net, so nek duwe pacar sing kaya ngopo ngono Net? Tipene ngene. Sampean tahukah yang menciptakan matahari? Nggih. Enggak tahu. Tahu. Tahukah yang menciptakan bulan? Enggak tahu. Yang menciptakan bintang-bintang? Enggak tahu. Net, ayu-ayu yang pekok. Apa-apa ora ngerti. Lho kowe iki ngrayu apa? Ora puisi Iki ya. takon. Di pokok-pokok. Ora sekolah. Ora ngerti ilmu alam, Ding. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya, bahasa Inggris. Saiki iki kudu bahasa Inggris. Bahasa Inggris, Net. Dirayu, Net. Ladies and gentlemen. Ladies. Ladies, if I say assalamualaikum, you must be answer waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bahasa Inggris. Yes. And if your friend is dead, you may say inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa? And is Master wis been dead, Yes. you say me alhamdulillah. Sone kok alhamdulillah. Iki Ayo, nembang napa? monggo ya. Nggih, jeneng nembang napa nderek? Ah, mau derek sing gayeng ya kena. Sing gayeng. Monggo. Sing gayeng Mas niki. Nggih, sing gayeng. Pokoke sing gayeng. Tinggal katresnan mawon. Ninggal katresnan. Oh, mau niki. Ninggal Dibawani ini anu. Aku ninggal BPKB wingi. Wah, wi autobiografi nek. Menawi dibawani kula nyuwun jeneng kula mboten angsal mboten Mas. Wah, mboten napa-napa. Napa-napa Apalah. Mbak niku tatone tulisane napa, Mbak? Niki tato Yosan niku. Wah, nggo Seminggu tato ta. ilang. Oh, seminggu ilang. Oh, nek cah wedok tatonan niku bahaya lho. Lenten Nek apa? tato niku kon bojo kula mbiyen rak tatonan ning weteng iki ditato cecak. Nggih. Weh. Bareng meteng sangang sasi dadi gambar boyo. Bojoku iki tatonan mawar nang kene iki. Heeh. Lah sore-sore ning ngarep latar, mawar." Heeh. Apa? Ki oyote ngono lho. Yo. Iki salah nembang kok kowe iki. Monggo Mbak Agnes. Kekareni wong agremi. Oh, saya jan apik tenan jebul ya. Jan nuruk usut nah. Nuruk usut kok apik. Oh. Merambat kok cecak. Nuruk usut. Oh, fade out. Hamung hati pawi tani luput pisan
beta Nggih. Monggo Mbak Agnes. Sampun. Wah, wah. Matur sembah nuwun Dek Agnes. Wah, Wah. Mbak Agnes wau mriki kalih sinten, Mbak? waduh. Kula kalih Mas Bima. Nggih, kalih Mas Bima. Sareng-sareng kalih Mas Bima kalih Pak Lopez. Mulane. Oh. Semangat. Mula to. Mula terus nyurung mobil. Ana nyurung mobil barang to sinden kowe. Iki Net, apik gayeng to Net. Iki saka ngaturaken Sugeng Rawuh dhumateng saking Kapanewon Sanden. Oh, Pak Diwakili sapa? Pak Subianto. Nggih, piyayine sing ndi, Den? Pak Subianto mosok ora ngerti to. Ayo sing ngendi? Pak Subianto lah kowe iki sing ndi ya Pak? Pak Subianto nono lah. Wis kondur. Kene kondang pertanian, Ayo. bawang merah kondang. Nggih. Apa-apa tinandur tukul. Ayo. Jebul. Nandur apa-apa tukul to Net kene. Ayo, wis pokoke angger inovasi tiada henti. Kene hasilé apik. gedang karo demit we tukul kok. Apa? Gedang gendruwo. Oh iya. Gedang karo demit. Ana apa buah-buahan Buah-buahan. karo kewan. Ana apa? Apa? Jambu monyet. Jambu monyet. Ana wowohan karo Pak Demu. Apa? Jambu Darsono. Darsono. Darsono iki sik rawuh, Pak Dukuh ya ana Pak Dukuh sing rawuh iki tak sebutke Net engko ndak. Nggih. Aku ana Pak Karnomo, ana Mas Nggih. Pak Dalijo, Weh. Pak Sukamto. Nggih. Komplit ya ana sapa meneh? Oh, papat komplit rawuh kabeh. Ha nggih, nggih. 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 Monggo. Nggih, kripik gedang kripik. Nggih sak niki gilirane sebelahe. Sebelahe. Sebelahe Mbak Agnes. Yo. Nah iki Ayo. Mbak Anting. Mbak Anting. Mbak Anting. Wah, jan. Ting. Rasah disepoti. Oh iya. Wis ngadeg soalnya. Iya. Yo. Baik, selamat malam. Selamat malam. Wah, Ah. iki nek cara mbiyen SD SD. Apa kuwi? Tipe cewek SD SD. Apa wi? Semok depan, semok belakang. Iyalah, ngono Iyalah. kuwi saiki soalnya wong lanang senengane sing gemoy-gemoy. Weh, tenan kae sing pojokan kae. Ya, Gor, ngapa we? Weh, Udu kowe kok. antil sih kowe. Kowe lo spesies sapa? Weh, Nah, Nggih. nggih. iki jenenge nek wong biyen mbodi, Bodi ki apa? ombo tur gedhi. Lawas kuwi bodi. Oh, kayak lho. Penggerman Kecem, wae. kecem. Tengo. Sabar. Sabar kabeh. Sabar ya, sabar. Napa niki Mas Dalang? Nggih, ajeng. Elokan. Ya, ontok. Awajeng salto nggih. Sindan kon salto, Apa-apa. nek gelungane mencelat. Biasane koprol salto. Hayo. Napa niki Mas Dalang? Nah, Nderek ajeng Kok panggil derek aku ya toh? lho jenengan derek Mas Gading sing maksudnya. jadil nggo jadilan-jadilan. Nggih. Bajakan? Ah, cocok. Wah, nah. Setuju. Kula piyambakan apa kalih kanca? Nggih. dhewe apa arep ngejak kanca? Ngejak Oh, kanca. dhewe Koncone oke, kowe, koncone dhewe. Ngejak kanca kok iso bablasan? Bablasan Iso. endi? Ya mulih. Ora maksudnya bablasan lagu selanjutnya ngono lho, tak Ora kancani ngono, sisan. nggih. Oh, mid. Ayo engko kuwi engko. Wah, Jane golek kanca iki. kancane dok. Ya, Ora kegirangan sih. Iwasan golek kanca iku. Jajan. Kono. Mambiat
Banyuwangen iki ben. Iki nek nang pasar biyen ana sing wong dodol lho, batu mo, batu bet, batu roek. Iki lho mbokmu kabotan gawoan. Ombak Nyuwangi. Bakule kadali meneng sik. Tak gawe. Isrep. Mbok ora ngono ae bakul kadal kancaku ya. Lah pripun to? Kancaku bakul sengsu. Oh. Gandeng balam biangan. Sing dilara jantung langsung. Ana sik miskram iki ana sik miskram. Sapa iki sing marahi? Sik ngendang iki lho. Aris. Wah, Pak Jerle memvonis. Kaget aku tenan sumpah mak duwak ngono kuwi lho. Kaya Bantul 15 tahun yang lalu. Segruk. Siap, Yoga? Ih. Yo wis mulya. Kowe pengendang. Ngapunten Bapak-bapak.
Matur sembah nuwun. Tepuk tangan. Tepuk tangan yang mana dong? Tangannya mana buat Mbak Ating? Wah luar biasa. Ini biar liane nyanyi MC Grass Track net kita ini. Wah suaranya wah. Melengking ya. Melengking ya mergore kompresore turah atau banyak. Misalnya dadi sinden Rapayu ngono malah iso nyambut gawe ning pemadam kebakaran. Agak isa. Nek dong lampu apa motore mobil sirinene mati wis anu suarane dhek dhewe kan. Tapi ya. Malah seru iki seru anteng timbangane sirinene iki malah. Ning Mas Ben, Piye? iki mau entuk bisikan saka Pak Duko. Weh, saking Pak Duko wonten apa Pak Jawa Pak Duko? Merti dusun menika. Nggih. Karjo Tegalsari menika. Mergo meriah. Meriah menika nanti rencana ke depan ling anake ora mung setahun pisan ning seminggu pisan. Wah, trembelane. Seminggu pisan lek golek ragat piye? Ya pasrah ke Yanto. Nek kaya sawake dhewe kan wis ora tah mikir Loh, honor. nek aku ki honor ora tak pikir, bayaran ora tak pikir. Sing mikir sapa? Sing mikir ben panitia. Ya ya waduh. Lah nek aku mikir ngaku dadekke panitia malahan kok. Iki. Oke. Hari iki gilirane Mbak Agnes. Wah, Agnes. Sing kedua ditunggu-tunggu iki. Agnes lama iki. Ayo Mbak Agnes lama yo. Agnes jilid. Kok ana Agnes lama akses baru kaya IKIP karo UNJ. Iya, Mbak Agnes lama. Tidak kalah dengan Agnes yang baru kok yang penting. Yo ya. Yo. Di awang-awang. Yo. Awang-awang. Iki lagune Manuk Dadali Jawa Barat. Oh. Gitu Mbak Agnes. Jawa Barat Manuk Dadali lagune. Oh, nggih, kantos Lagune e. pripun? Na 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 na. Oh, hafal to kowe? Weh, Manuk Lagu-lagu saka ngendi-ngendi tak aku. kono. Terus lagune terus ya. Manuk Dadali. Jawa Barat. Oh. Wah. Nek Jawa Tengah, Pak. Jawa Tengah. Gambang suling kumandang suarane. Jawa Timur, Jawa Timur. Bang pacar bang Jawawut pasare bubar kirine gelut. Remo. Madura. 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 Oleh olang ala jere. Makassar. Oleh olang ala jere de Madura. Balik papan, Pak. Oleh olang. Kuwi Madura kabeh dulu. Wong Madura ning ndi ana ya. Saka Makassar ngono. Lagune ora wonge kok. Lha ning Madura ning ndi ana 23 jam e. Pak Dukuh niki cah pekok mboten sah melu sing sesuk nggih. Sesuk iki wayangan po. Sesuk iki kerja bakti netelik tenda ya. Sugeng Dalu. Sugeng Dalu Wah, kaget ya. aku Mbak Agnes. Hai Mbak Agnes. Wis ben tambah Oh, enom. Tambah Ya enom. ampun. Mas Jone tambah tuwek. Saking enome nganti ra ndek untu ya. Oh, berarti saya balita. Berarti saya sok mie. Mie enting. Hah? Enting. Nurut tusuk aja kuwalik. Aku mah kualik tenan. Nurut tusuk. Nurut tusuk. Nurut tusuk dadi kuwalik. Aneh Kuwalik. padha wae siling mledit ngono kae. Pajak botong. Aku wingi nang Mino Martani lho, Net. Mono Mini Martono. Nggih, iki kariere beliau iki dari biyen kelas 4 SD saiki wis Agnes Kelas iki. 2. Kelas kelas 2 dua. SD nggih. Nggih. Wah, nggak sampai sekarang sudah beranak pinak. Wis. Padahal apa kok beranak Lha pinak. maksudnya sudah kagungan putra, Kaya isih anak tetep iki akeh banget ngono. Kaya kelinci, bro. berlanjut. Biyen ya sik gedhekke Pak Semene. Sino almarhum. Saniki ngetes cilik menti. Ora ngono nggih. Nggih, rak nggih to. Nggih, nggih, Terus nggih. sami kalih sik riyen to. Riyen nggih. Nggih. Ning KTP ini seumur hidup. Ya aku sing murid. Nggih, kula ingkang sowan Mas Nggih, Gading. Mbak Pripun Agnes. menika? Kenapa? Kula Agnes lama. Nembang pokon Nembang. Nggih.
Mbak menawi wonten pamburutan lelagon. Menapa? Monggo. Napa? Oh, yo. Kembang rawe. Gubeng asmara napa melih? Napa Kembang rawe napa melih? Kembang rawe. Kembang kuning. Podang Podang kuning. asmara, podang kuning. Podang kuning. Tumbas sijinipun kemawon nggih. Nggih. Wis ra siji saiki sapa. Nggih, manut kula. Nggih, monggo wis manut Monggo, Mbak Mbak Anes Anes. wae lah. Nggih, monggo Mbak Agnes. Woi. Yo. Slompret, slompret, kempol nguntung, kembang riel katipong, imbang benang lor nonton slendro. Apik lho niku. Slompret, slompret, kempol, kembang riel katipong, benang lor nonton slendro. Ayo. Ayo ya. Sampun kembang rawe. Menika wau, matur nuwun. Pun nggih. Ampun lenggarin. Gimana? Nggih. Lagu penutupan semuanya jumeneng. Oke, siap. Nah, Monggo nggih. para ibu-ibu waranggono. Nggih. Nggih. Kok pemimpinnya Nyonya Prastiwi. Wah, cocok niki. Komandan lho iki. Pemimpin apa iki? Pemimpin joget Oh, arep dhewe. pemimpin. Komandan klepon. Neng mburi ra ketok cilik banget. Saya 6 lho Bu Pras ki. Monggo Bu Pras disiapke sik, ayo. Ketuti wet-wet. Yuk. Heeh. Nggo pasukan ibu-ibu. Yo pasukan ibu-ibu siap. Bude-bude niki. Yuk. Bude-bude. Oh, jejer sing rapet. Ayo. Sing rapet ya angel. Ketoke pun ra iso. Wis ra iso rapet ya. Angel. Wis kakean sari begang, Tuan. Ayo. Subgroup. Subgroup. Lagune napa Mas Gade? Monggo, Mas. Lagune nderek mawon. Oh, disiapke sik karo Mbak Jos. Prastiwi. Mbak Pras. Bu Pras. Ayo Siap, disiap oh, kowe iya. kuwi kok ya. Subgroup. Siapke sik. Cangkemuka. Cangkemmu kuwi. Nesu. Awang komandane aku. Yo. Ya.
rame tenan rame. Rame tenan ya nek ya rame, Mak. Ya, sekarang ya waktune iki wis jam pira iki? Setengah pira? Setengah 1. Ya. Kanenge wis setengah 1. Tur ya lakone ya isih dawa. Iya. Ya wis seneng-seneng dicukupke dhisik. Mengko diteruske ning nggon gre-gre. Ning nggon goro-goro. Mengkono sesi gayeng-gayenge meneh. Iya. Ya, wis. Matur nuwun nggih kagem Om, Pak, Mbah. Nggih, Pak D. Sukses ya Gading nggih. Nggih, amin. Sehat selalu buat jaga kesehatan. Nggih, amin matur sembah nuwun. Ya wis ya gek neruske lakon sik. Ayo Mak tak derekke. Tansah merpamoring suksma. Sukma sinukma winaya ing sepi srimentel ing kalbu sambunganing parana tarelen saking liep-lieping aluyup pindha pasating sumpena musuping rasa jati jadi semantan ingkang wonten Gupe Canggararu ganti kocapa ingkang medal Jaya Prabu Baladewa ngawi dateng kadang Sentana kumlawan ing asta ingkang pindha kumala beting doja dadosaken kagiat ingkang sami umara siba surah nyogalak nganti kaya minoh katum ing jala. Mapaning madyaning aloka kondang ing prawadya saweka pasara tambur miyang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha warna-warna pindha calatyana sri kawuryan Prabu
Arga ingkang rayi pun Setyaki Jwadung dawuh menawa wonten dawuh saking Kang Mas Janaka. Lha iki Jwadung dawuh sinuwun. Pragoto nggih. Ngapunten. Diwasyahi lan kowe Pragoto ingkang dadi wigatine parpatana ning Pendhapa Madukara iki mau ora ana liya ya merga saka sumgawane adhiku Brata Jalanyai Arjuna. Sepisan gone Sembadra wis gerbini ngancik Sabta Candra mongko Bratajaya nampa kang Sitin Jawata kudu siniraman dening Nyai Werkudara. Awing pindho kalenggan iki Dimas Werkudara malah murca saka mbanan tanpa paliwara. Nanging lagi wae dirembug malah ana dadang layane jujuran Suli merga ana suwane sauning Ratu Sabrang. Dene wigatine diutus karo Ratu Sembane sing jare ratu saka Tanjung Anom jenenge Prabu Joko Amijaya, Prabu Angka Wijaya. Dene sedyane bakal ngayunake adhiku Bratajaya bakal diwengku garwa. Lah kuwi ratu sing mamamu monesta bebudene kaya ngono kuwi. Mula iki mau aku iki mau ingkang paring wangsulan sulayane rembug banjur metu njaba. Lajeng keparipun kuwu Prabu Saki lan kuwi Pragoto Mandura Ndwarawati Ngamarta kuwi basane loro-loro ning atunggal tigane mor tansah daya dinayan samat sinamadan turung tinulung lebu Madukara saiki lagi nang dampa peteng awake dhewe wajib ngentheng-ngenthengi sanggan lan melu nyangkul. Mula Setyaki Petuk Naraja kae mau syukur ning kena dijung sarana aris nanging mbok guguk ngundha waton mangsa bareng lehmu ngrampungi. Sedika kuwu Prabu yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu kuwu Prabu. Nggih sedika. Kula nyuwun pamit nggih Kanjeng ingkang padha ati-ati kebat mangatuh ngono nggih. Esuk anggen dawuh. Pamit Kanjenge. sumber Indo bumi kunjing Maludo guntur ketuk
Oh, Sud. Sawetara istangu anggen kula nengga wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung Mangguluyuda madung dawuh nadyan ingkang abdi pun krida manologi nyadung dawuh Nun. Bocah tumenggung. Iki mau aku wis kelakon sapet jagong karo Raden Janaka. Naolos ka Sinuwun Prabu Angka Wijaya wis tak aturake ana ngersane Raden Arjuna. Nanging jebul surasane Naolos Sinuwun Prabu Angka Wijaya ngersake Dewi Wara Sembadra bakal duwengku garwa. Monggo Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna. Usana aku diwangsuli karo Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Wah, lah dalah. Kaya lanang-lanang dhewe. Aku ditantang Bandayuda, mula aku banjur metu. Njaba iki mula kowe aja padha dikangelan. Mbok menawa Prabu Baladewa dawuh marang wadya balane Peruna. Mengko yen Prabu Baladewa sing maju, aku sing bakal methoke Prabu Baladewa. Mboten langkung ngestoaken dawuh Sinuwun nyuwun pamit nyuwun pangestu kebat mangkato. Atri gumulung mangrembak Purta krareka kiri Ranggana gawe gelar Oh walah dalah iki ana satriya methoke marang aku mendrang kaya ganti